Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Yaqulullahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil azim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, hadirin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Sumangga kita tansah bersyukur awet rahmat saha hidayahipun Allah Subhanahu wa taala saengga kula lan ugi panjenengan sami wonten kesempatan dinten ingkang agung punika, wonten dinten Jumat ingkang minulya punika saged makempal wonten majelis salat Jumat kanthi kebaing kawilujengan. Shalawat lan ugi salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu tansah kita tenggo syafaatipun wonten yaumil akhir. Hadirin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Selaku khatib wonten kesempatan khutbah siang punika kula ngajak sumangga kita tingkataken takwa kanthi saestu nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan ugi saestu nilaraken larangan-laranganipun. Mugi-mugi kanthi ketakwaan panggesangan kita tansah pikantuk kamulyan fid dunya wal akhirah. Amin. Hadirin ma'asyiral muslimin jamaah Jumat, miyosipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun sebat Maulid Nabi. Ananging kita boten badhe mengeti pengetan Maulid Nabi kados dene ingkang dipun pengeti agami-agami saderengipun Islam rawuh. Awit pengetan-pengetan kasebat panci sedatosipun boten wonten tuntunanipun. Ingkang badhe khatib aturaken wonten kesempatan khutbah siang punika nun injih seperangan saking lampah panggesangan junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pangajap mugi-mugi sasampunipun kita sekilas mangertosi seperangan saking lampah panggesanganipun Kanjeng Nabi, kita saged mendhet kagem bekal, kagem pedoman, kagem nuladani lampah panggesangan kita wonten tengah-tengahipun masyarakat. Allah Subhanahu wa taala sampun jelasaken wonten ing Al-Qur'an wonten ing surat Al-Ahzab ayat kaping 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Ingkang artosipun temen wis ana suri toladan sing utama ana ing pribadine Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam marang wong-wong kang ngarep-arep kepethuk panjenengane Gusti Allah lan yakin marang dina akhir lan dheweke akeh anggone eling marang Gusti Allah. Hadirin ma'asyiral muslimin jamaah Jumat, salah setunggalipun sunah Nabi ingkang badhe kita pendhet saking penjelasan ayat sakwau ngajeng inggih punika
bilih Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika kagungan akhlak remen tumindak sae dumateng tiyang sanes. Kanjeng Nabi malah sampun jelasaken wonten setunggal pangandikanipun inggih punika la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi rawahu Bukhari wa Muslim. Ingkang artosipun urung disebut iman salah sawiji saka sira kabeh nganti dheweke iku tresna marang wong liya kaya dene tresna marang badane dhewe. Hadirin ma'asyiral muslimin jamaah Jumat, pangandikanipun Rasul wonten hadis punika njelasaken bilih ingkang dipun wastani tiyang iman punika tiyang ingkang saged nresnani dumateng tiyang sanes lan ugi tumindak becik dumateng tiyang sanes kados dene menawi piyambakipun punika ngersakaken wong liya sae marang dhewekanipun. Artosipun boten cekap iman punika lajeng dipun ikraraken kanthi lisan, dipun umumaken, dipun sebut-sebut. Ananging iman punika kedah pun buktekaken. Lah salah setunggal bukti iman menawi tiyang kasebut sampun saged tresna dumateng tiyang sanes kaya tresnani badane piyambak, sampun saged tumindak sae, tumindak becik dumateng tiyang sanes, dumateng lingkungan sekitar. Hadis sanes Kanjeng Nabi nate jelasaken, "Faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yadkhulal jannata faltaqtihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal yaqti ilan nasil ladzi yuhibbu an yu'ta ilaihi." Sing sapa wonge ngersakake didohke saka neraka lan dicelake ana ing surga, dilebokke surga, mula kudune dheweke nalikane mati ana ing kahanan iman marang Allah, iman marang dina akhir, lan uga ana ing kahanan tumindak becik marang wong liya. Kaya dene dheweke seneng menawa wong liya iku becik marang dheweke. Hadis riwayat Imam Muslim. Mila kanthi punika ma'asyiral muslimin, kanthi kesempatan utawi kanthi momentum pengetan miyosipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing taun punika, khatib ngajak sumangga kita sansaya nyaketaken akhlak kita, lampah gesang kita dumateng akhlak lan perilakunipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit ingkang badhe ndadosaken panggesangan kita sae, panggesangan kita buyuk rukun, pikantuk kamulyan wonten ing donya lan akhirat punika boten wonten sanes kejawi kita nderek punapa ingkang sampun dipun tuntunaken, dipun sunahaken Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mekaten setunggal tema ingkang khatib aturaken wonten kesempatan khotbah siang punika. Saestu mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan rahmat saengga kalebet tiyang-tiyang ingkang nderek sunahipun Kanjeng Nabi, nderek nindakaken akhlakipun Kanjeng Nabi, saengga panggesangan kita saestu pikantuk kamulyan fid dunya wal akhirah. Amin. Barakallahu li wa lakum fi kitabil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa rabbil warham wa anta khairur rahim.